Mugi katur kunjuk dhateng panjenenganipun para rawuh kakung Semara Putri ingkang tansah mahampet dhateng pepayane kautaman nun kula nuwun. Kawula paraga ingkang winiji kepareng amratitisaken rerencangan adicara upacara dawuhing temanten sarimbit ingrih kalenggahan dinten Setu Kliwon. Setu menika ngendikanipun Pak Kadus, Pak Totok menika netunipun songo ingguk bilih kliwon menika dawah 8. Kadus ki nek gaul ki ya pinter itung. Sinebat tumpak kasih. Mugi Allah Subhanahu wa taala kersa ambabar kanugrahan dening kawijengan. Mliginipun kunjuk dhateng panjenenganipun ingkang hamengkugati lumeber kunjuk dhateng sangyaning para lenggah kakung Semara Putri. Ing salajengipun keparenga kawula badhe ngaturaken hambabaraken rerencangan adicara upacara damai temanten sarimbit kirang langkung mekaten. Laksita ingkang angka sepindhahan inggih lenggahipun Sriatmaja konanganten putri pun Diayu Rara Sri Murtanti. Kadhereken Rama saha Ibu miyos saking sasana paes-pas pangarsa manjing sakjroning sasana dampar kencana. Titilaksana adicara ingkang angka kalih niki dereng dangu Sriatmaja konanganten putri lenggah wonten ing sasana dampar kencana. Lenggah mangarsa kesaru praptanipun Sriatmaja konanganten kakung pun anak Mas Bagus Danang Muhammad Agus Toha Atmaja kakung putra taruna putra kudanganipun winirani Bapak Suparso Ibu kadhereken Rama Ibu Ginurubyuk Prakadang Wandawa dampyak-dampyak tumuju dhateng wiwaraning pahargyan. Laksita ingkang angka 3 lumadosipun adicara pasrah lum tinampi gugusing dupa kumalun ngeneng tiasa ngabeke kamangku sagung jajahan nanging sang tangi kipi sang Resi Kaneka Putra kang anjok saking Yati jagone saka Geri bakok kok ya bakok kluruhe jago Geri 17 wah jagone sajak ngekes yo jago gaul gire-gire Pak pakane gire-gire jagone
padha tumandang gemprang paneban lir ngalopo gridhaneri sang raseksa paneban muntah sarawi lumampah nyegat sang pegitan pegatan sahulat ler jiwat sang gumangsa mangsa rebah kasulayan pitelikur ya mas walang kekek ijo lare senatyan nelek jujur nang lare walang kekek walang kadung walang kadung dawa sutange walang kadung dik dawa sutange yen wis kadung ya dibablaske kadung aku seneng rasape yen omong sayang sithik pirekone dinggo aku seneng nyawang slirane sayang sethithik arang-arang bathuk ane-ane diparine rubuh arep macul dakno gorane tak tresnani dik omah muadeh arep tak susul raruh-raruh dalane iki abang kono ya abang sing ora lagi kereta sayang kono ya tak sayang sing tak sayang jebul ora ngerti dari mana didatangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana didatangnya cinta dari mata turun ke hati ijo godhong telo godhong telo dibumbu trasien duwe bojo jasane iya mundak gawe lara ning ati orek-orek montore mabur motor mabur gede rodane golek-golek sing gede dhuwur pira regane sawung kaling wayange kuno sing digawe kayone jati kena eling disampe ana ora gawe lare ati total nganggo jurus bango cocok wah menurut Kiroko Mas Bagus Parmin so Kiroko Mas Bagus ngerti jurus apa? Kiai Jogja Jurusnya apa iki?
Oh. Jagone nak ngelayu diombeni. Ngombene jago gawe kuwi cok yang brandy, whisky. Nah. Suruh sapa iki? Ewu kecekel. Aku ya kerep ngomongno kok. Iya. Lah iya. Kuwi to Mbak Marmin, kuwi kanggo kliwet entuk 2 dina. Nah, 3 dina.